tombo-tombo cilik. Mbah Kakung kudune tok bekteni kok malah tok pameri. Amen wong ora asli. Nek pemasri malah rawani ya. Pripun Mbah, pripun? Ae, Sae, nggih. Ngersake lagu napa meleh? kuncine mbok rondo. Kuncine mbok kan mau mbok rondo. Gak gumun aku. Ku ya mbok Niki rondone mboten enten-entene banci niku, Pak. Mangkuten Mbah Kakung niki buntet sedaya, Mbah. Mengke kan dibayar, oleh bayar Epin. Epin Evelyn. Oh alah. Niki kalih Mbah sinten to? Mbah Dir. Mbah Gudir. Oh alah, niki ngeten Mbah, gandeng panjenengan sampun ngersake lelagon. Nggih. Menika saking tresnanipun kula wong Epin niku nggih rencang kula, asisten kula. Nggih. Panjenengan pikantuk hadiah saking kula kalih Mbak Mimi. Ya no, katang tresnane menek seduluran ki njaba njero nggih to, Mbah. Nggih, hadiah. Nyambut gawe ning kono-kono ning belakang Nah. kami rak keluarga. Jenengan pikantuk hadiah yang tidak bisa dilupakan seumur hidup. Hadiah dicium Mbak Mimin. Nah, Wis. wis Kok vitamin ya Mbah Kakung wis cocok. Mbak Kakung karo Pak D ambung-ambungan wis. Loh, ambung-ambungane dua versi lho. Piye? Siji mergo nafsu, loro mergo ngraketke paseduluran. Lah aku sing ngraketke paseduluran. Oh, dan iki Nek dilandasi paseduluran. aku nafsu ya kleru ngono lho. Oh, dan iki mau pas seduluran ben raket pas sedulurane pisan. Ya ora kuwi. Mesake Mbah Kakung. Ora apa-apa. Lah sing apa operator Sony ngene iki. Mbak Mimi nek ngejob dengan pinten kudune ngono iki. Mbak nek kalih sampean pinten ngono ki aku. Kata-katamu lho Mbak nek ngejob jenengan pinten kok kalih sampean pinten. Lah apa aku pada kebegenggek ya aku penyanyi lho Mas. Kok kalih sampean pinten ngono. Lah sing ngeson ki ngerti nek kowe ki alumni ngrendeng. Kan ya wong kan masa jahiliyah, masa kebodohan hidup kan harus berubah toh. Iya. Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau merubahnya sendiri. ngono. Loh, Mbah Kakung, Mbak Mimi napa tau teng rendeng, napa pun nate panggil jenengan, Mbak. Ayo dintake ya nak. Ajalan Goyang cek. paweliku. Eh, Bagaimana janjimu? Aku kan setia satu. diongkek kowe. Yo yo yo. Bisa elingmu. Hey, hey. Ayo Iya lah nek Kak Wiwit. Alat
ning Sidomulya Glagah Wangi. Heeh, piye wong ayu? Ya kula nuwun karo Bu Lurah karo Pak Lurah. Kayak wayangan wis nimbali awake dhewe. Iya no. Sing wayangan kedua dhewe ora ditimbali ning ya ora apa-apa, tetep seduluran. Ora masalah ngono ki. Bukan karena ora dijawab terus medhotke seduluran. Jangan karena satu hal, jangan karena mergo kowe ra matuk terus medhotke pas seduluran. Ya. Jangan pernah wong mriki wah gingsir biasa mboten bulurah. Ya, Ora masalah bulurah. Pokoke bulurah ki prinsip ngene. Nek sambatan nek awake dhewe nek ditelarang utang jak kono-kono kok bulurah. Ora ngono. Lah piye? Bu Lurah karo Pak Lurah kan ketoke ra butuh banci tuwa. Ya ora kan aku ya keliring kok tak kanggo rok mini ya ora apa-apa nek kudu nom. Ayo to salim karo Pak Lurah aku Pak Lurah karo sih. Bu Lurah sing lanang ro lanang kowe wedok ro wedok. Piye lanang wedok rong wedok. Tak sepikirke cicitmu ya kok lanang. Kok lanang Edan. Pak sungkem pulang nggih Pak sehat Sembanuan, Bu Desi. lancar. Alah, lho, Pak Lurah biasanya ngersake lelagon lho, Lek. Pak ngersaken menapa? Dangdut pareng Pak. Langgam pareng monggo. Kroncong nggih pareng. Dasare Sing penting ampun nyuwun sing genrene rock le, Pak. Napa mleh sak isine. aja dipleroki. Oh nggih. Len kok pamurkan aja dipleroki. Alah, Lek, lho Bu Desi lho ndadak repot-repot. Aja nyuwun duit lho, tak keprok kowe. Aku ora nyuwun diparingi kok. Golek duit nek kono-kono kene sedulurane tak omong keto. Nek ning glagah iki sedulure ngantek kowe nyuwun duit tak keprok dhewe. Lah nek diparingi ki. Oh nek dipeksa ya ora apa-apa, nek dipeksa karo bulurah jadi dipeksa kok darani. Dan sembanuwun Bu Desi, kula dongaaken Wijaya Kusuma. Oh nggih, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya Oh, iya. sembanuwun. Mugi-mugi sehat selalu, tambah Amin. cantik. Nggih. Lho, terus apa Ngayomi rezekine warga lancar. glagah wangi. Ya iki saweran 200.000 nggo kowe. Iya nak, Nggo tuku kotang. Asik. Nggo ngadahi tengel. kota kok ngadahi cengel. Lah kowe ra nek sing nggo Ayu ngadahi. doro. Ya dintekke terus kok Kusuma Wijaya nek wektune isih nek ora ya diaturke pangendali Ya wara. kowe iki jatahmu. Wah, aku tok. Oke. Ya. Lho Mas, Ayu Mimin ya ternyata nek Apri gur ayune nggon foto tok nek kula asli ayu nggih lah. Lho Pak, ternyata nek Apri ki ayune gur nek nggon foto. Nek Mimin ki kenyataan ayu nyenengke ngono lho. Nek wong ayu kok godheke brintik iki poe. Iki ciri-ciri penghuni surga ya ana Apa telu. kuwi? Siji, disawang nyenengake. Ora ayu ning nyenengke. Ora bagus ning nyenengke. Kemungkak. Mesem guyu dalam kondisi diam selalu tersenyum ki ciri-ciri penghuni surga. Nomor loro wonge lomo. Kata Bu Desi. Demen weweh. Kuwi penghuni surga. Nomor telu ora gampang muring atine resik. Karo bojo ra beneran ya wis dienggo meneng. Ora karo bojo ra beneran pasang status diketake wong kono-kono bojone ra mudeng dinesoni 3 kecamatan ngerti kabeh. Lah Mayar men ya. Heeh. Surga kok gur nyawer banji. yo. Ya dintekke sik. Aja lali paweling.